gelar gebiar paguyuban sandiwara ketoprak wahyu manggala jaya. Eko Prastyo Budaya wahyu manggala sekali jaya tetap jaya. Dwi Santi wahyu manggala asli pati bumi Minangtan sekali sakti tetap sakti. Para sutresna budaya mekaten kala wau gedeng pambuka saha lenengan sonten minangka kangge mahargya sarawuh panjenengan sedaya. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe kasugata bedhaya srimpi ingkang badhe dipun tindakaken seniwati-seniwati ayu saking keluarga ageng sandiwara ketoprak wahyu manggala. Usana sekecaken anggenipun lenggah saha amirsani nuwun.
Cinta
atur pambagyu wilujeng keparenga ing ngriki kita sagutrah saking keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinarak saha sugeng samudayanipun ngaturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya bilih keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking dusun Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala wonten ing Seleko Jakenan Pati biling dalu menika cunduk kalian pamundhutipun Bapak ingkang kagungan kersa saha pasarujukanipun Dewan Dalang keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan babat kajen Kiai Haji Mutomakin babat kajen Kiai Haji Mutomakin saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika Dewan Sutradara apitahaken Raka Mas Dian Karyono pandhapuk utawi dalan kapitahaken sedherek Judek Prakoso asisten sutradara kapitahaken sedherek Garun Santoso iwundene pangeprak kapitahaken sedherek Suhardi Pranata kelir dipun pandhegani sedherek Sokaryanto teknis utawi dekorasi kapitahaken sedherek Sutarto Pranata lampu kapitahaken sedherek Tolo Aryanto. Binarung swantening gungsa Kyai Madularas dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Pranata gending kapitahaken sedherek Alexa Bekti saha Dimas Hadi Prayitno. Pangli ing Swarawati utawi pesinden kapitahaken Ibu Sri Murti Ningsih. Musik campur sari kapitahaken sedherek Suprapto, sedherek Ari Wibowo saha sedherek Muhammad Zainuddin. Keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala makarya sesarengan kaliyan Son Badrus Audio ndungkap pandhapuk ing cariyos babat kajen Kiai Haji Mutomakin jejerengga kaping sepisan anggambaraken wonten ing Desa Banaran Soleman dipun tindakaken sedherek Judek Prakoso Wiranti dipun tindakaken sedherek Wiwin Winarsih Ewa dene Mbok Surti dipun tindakaken sedherek Manda Sumiati. Para kanoman karamekaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng Sandi Bara Ketoprak Wahyu Manggala. Kelir salajengipun wonten ing Desa Gunung Kidul. Rahmat dipun tindakaken Raka Mas Bagus Sucito.
Ki Sentanu dipun tindakaken Derek Garun Santoso. Kelir salajengipun wonten ing pondok pesantren Desa Gesing. Kiai Samsudin dipun tindakaken Sederek Mukti Wibowo. Ronggo Kesumo dipun tindakaken Sederek Adi Nur Cahyo. Salamah dipun tindakaken Sederek Atun Sakita. Kasanah dipun tindakaken Derek Anis Marcela. Jim Putih dipun tindakaken Sederek Beguk Wijayanto. Kelir salajengipun wonten ing Desa Trangkil. Kotip Anom dipun tindakaken Sederek Ambeh Wahono. Kosim dipun tindakaken Sederek Alit Suyoto. Ewa dene emban kampitayaken si manis Indra Mandarin saha Sederek Ela Gedelwati. Para magersari karamekaken seniwati ayu saking keluarga ageng Sandi Wara Ketoprak Wahyu Manggolo. Abdul Qohar dipun tindakaken Sederek Mok Bendol. Kelir salajengipun wonten ing Kraton Kartosuro Hadiningrat. Sesuhunan Pakubono dipun tindakaken Roko-Mas Dian Karyono. Prananipun cariyos Kiai Haji Mutomakim dipun tindakaken Roko-Mas Yudi Gutoyo. Ndungkap panglipring penggalih utawi dagelan Bapak Mogol, Bapak Sendor, saha Bapak Gendon. Para sutresna budaya mekaten kala rancaging cariyos ing dalu menika. Monggo samirsani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo asesanti Jaya Jaya Wijayanti. Sepisan merdeka selami-laminipun. Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo, Jaya Jaya ing selaminya dun.
Mulih Kakang. Ana apa? Piranti. Kok beda karo adat sabene? Rikala semono saben-saben aku mulih mesti tok suguhi es semu sing manis. Lho bareng iki aku mulih malah mok suguhi brutu iki. Lho ngono kuwi jane sampeyan ayo rasa dhewe to, Kang. Rasa dhewe? Heeh. Krasa apa? Aku iki ora dirasake wong kok malah kon krasa piye? Sing ngrasake iki ya mung kowe dhewe, rasane enake ora karuan ngono. Lho sing enak iki apane to, Kang? Jane aku ki mangkel karo sampean anyel atiku, Kang. Sik. Ketoke kok rada panas iki. Kok nganti kowe iki anyel karo aku? Kok nganti kowe iki mangkel karo aku njur dasare apa? Luputku apa, Kang, lho jenenge temantenan anyar sampeyan angger pamit esuk mulai sore, pamit esuk mulai sore. Lho niki lho wanci grimis-grimis niki lho Kang, aku ki pengen cedhak karo bojo. Lho sampeyan saben dina lunga ki ning warung kopi. Mateni wong iki. Yo. Wiranti, kowe iki rak wis ngerti dhewe to watak wantuku, Aku iki wong lanang sing lempeng galeng, ora tau menggok ngiwa, ora tau menggok nengen. Nak siji ya siji. Lho kok malah kowe iki ndek cubiya nak aku iki ning warung kopi duwe simpenan wedokan. Sing kandha sapa nek galeng kuwi lempeng kala mangsa galeng ki ya menggak-menggok. Ning nak aku iki ora ya Wiranti, aja tok gebyah-uyah padha asine. Pancen sok kala mangsa wong lanang. Ngene iki lho, mateni wong didemek sithik ora gelem. Sok kala mangsa wong lanang iki pancen duwe tumindak ngono. Nak aku iki wedi dosa. Oh, kandhani. Tenan? Iya. Wedi dosa apa wedi konangan? Wedi dosa. Wong kandhani kok ora ngandel, aku wong lanang sing jujur ijek dicubian. Lah sampean lunga terus ki njur ngopo, Kan? Kok kowe iki aja kleru ing penampa. Apa to sebabe saben dina aku iki tansah lelungan. Lunga esuk, mulai sore, kadang kala lunga esuk, mulai bengi. Iki aku ora dolan karepku dhewe iki ora. Ning aku wis ngrumangsani yen aku iki duweni tanggung jawab. Aku kudu bisa nyukupi kebutuhane keluarga. Ya nggonku metu iki golek gawean, golek duit. Mengko upama aku entuk duit, mesti tak wenehi kowe iki lho, Dik, duwite, gak ngono. Endi, Kan? Nengane kok ngono. Lho jare nyat duwite dhewe aku takon endi to, Kan? Kowe kepengin takon duit, aja takon aku. Takon karo sing duwe gawe mesti duwite akeh. Bar nampa buan kandhane. Ini ya Kakang Sulaiman, sing gedhe pangapuramu wae mbok menawa banget gedene nggon tresnani karo sampean. Nganti duweni rasa cubriya kik sampean ki ning jaba neka-neka. Ning aku percaya sampean ki wong lanang sing lempeng galeng. Ora ngono ora ngene ya Kang ya. Pokoke aku nak siji ya siji. Siji aja loro ya Kang ya. Ora, siji ya siji. Siji wae ya ora ngentekke Kakang ya. Ayo, wong siji boyokku ngasih pegel kabeh kok malah loro. Pegel ngopo iki ya pirang-pirang dina kok jarke kok ya. Kepengin. Lho ya mesti to Kang. Ngene. Yen pancen kowe kepengin tak cedhaki, yo aku bakal nuruti apa sing dadi karepmu. Kang, Piye? jenenge bojo iki ora mung seneng dikayani, bondo donya ki ora. Yo pengen batine ki yo pengen dikayani. Pancen kaya ngono. Heeh. Aku ngerti apa sing dadi karepmu. Jeneng Ramadan iki ora mung cukup dikayani, disandangi. Mergo wong wadon iki kadang kala iki yo mbutuhake kebutuhan batin. Yo nek ora bosane mengko nek aku piye piye coba. Kowe liya Ora mung jarke kok ya. utawa kok nganti kowe liya diteni. Ora nek Kakang percaya karo aku to, Kang. Kok nganti kowe liya ngerti aku ora trimo kowe dhewe sing tak pateni. Bocah lanang kuwi tak pateni. Aku Hukum yo las. mung guyon kok, Kang. Aku ora bakal liya karo wong lanang. Sampeyan sampeyan ora, Kakang. Kula ning papan kene ben saya mantep nggonku omah-omah karo kowe, ben saya mantep nggonmu kowe percaya karo aku ning papan kene bakal tak turuti.
Nan. Tenan jenenge wong omah-omah iki sing digoleki ya anak kok ya. Digoleki anak? Heeh. Ora kaya. Lho ya kaya ya anak kula dikoyoke nek ra duwe anak nggo. Wah, iya cilaka nak tuwa sing jaluk ngombe sapa? Dicuwi rumah sapa to, Kang? Iya. Kekarane wong rame. Panci kaya ngene yen lagi seneng-seneng iki sing ra pengen bisa, Kang. Di mana pengen juga karo sampean. Tutu bondo Jenang plalu kaku wajibane salat mang waktu among ati kawi Jeneng bener, Kang. Wong Kresna Kirama wis tuwuane bondo tonya duwe pangkat lan derajat. luput pisan kena sungkan krinten kala jana Iki lho, saumpama disawang kanggo separuh yen nyawangane awake Gusti Meri kok, Kakang. Wis marem apa durung? Ya durung marem kok ngerti durung ngerti rasane kok ya. Kaya ngene isih durung marem. Karepmu piye? Ah iya padha gedene nek takok karepe piye. Alah, dene diketen ae aku. Aku ya gedhi. Ayo, Kang. Ayo Ari. Ana apa? Kok ngene iki ana apa? Luwih becik kowe kandha bloko ben aku gampang mlebu nampa. Iku isin kok, Kang. Ora usah isin, ora ana wong ngene kok ora usah isin. Turu, Ana. Kang. Turu. Banter sithik, Cik. Alah. Kowe ngejak turu, kowe ngejak gawe anak, Dibanter-banter dinceng tangga-tangga, Kang. senenganmu iki lho ngono. Wong iki mloro wong lanang kok akhir dina kowe. Lha kok malah sampe nyalahke aku nek ora gelem ya ora apa-apa kok ngejak padu. Ya ora kaya ngono. Lho wingi kowe iki wis tak wenehi tanduk ping 3 nganti boyoku bugel kabeh. Lho, tenagaku wae durung balik kowe njaluk eneh mateni wong. Lho, ngono kuwi sing luput ya sampean. Kok iso Nek aku? arep tak jak wae tok-tok rambut ae engko bareng ngerti rasane ya mau mudhun. Ayo gelis Kang. Sik ah. Tenagaku iki jek urung balik. Rasa kuwatir wis tak cawisi jamu kae lho, Kang. Wis mau cawisi jamu. Iya. Jamune apa? Kuku Bima campur ndok bebek 10, Kang. Kuku Bima campur ndok bebek 10. Wah iki ya muat to. Kuku Bima TL wi ndok bebek 10 malah renjel. Ngono. Sik. Iki nak padang. Iki padang lho. Engko nak nganti diinceng wong piye? Ben ketok Kang. Aja ngono isin aku. Tak sebule sik lambune. Pateni yo terus, Kang. Sik, tak sebule sik. Pateni, Kang, biasane Iki watake tolok kompak ta ora? Aku tak sebul kene kok mati kono. Sing kompak lho. Ben aku gak isin. Nah, ngene ya kompak. Biasane saka lomongso sing tak sebul kono sing mati kono kok. kisah padang kok, Kang. Wah, mati kabeh. Lho. Ije padang. Pateni, Kang. Aja, Kang. Remen-remen malah penak, Kang. Aduh ngono. Heh?
Aja aja padang sithik kok. Aku isin, cek tak patenane. Engko ra ketok lho, Kang. Wis roh dalane kandhane gak usah. Peteng-peteng lah iku roh dalane, aja kuwatir kok. Engko nek kliru kuwatirku, Kang. Oh ya. Alah, sip iki, Kang. Ana tangga teparo sing nyumet kuplek. Wih, gini iki. Peteng-peteng rodok merangsang iki, diambyak iki. Ayo ayo. Ndi, Kang? Kowe manggon ndi dhuwur apa ngisor? Tenan ae, Kang. Tenan, ayo. Aku iki ape nyolong malah weruh wong do kelonan. Apa ndak aku iki ame sobek lho, Cak. Ora wis rampung kok tanduk ya, Di. Urung turu. Iki nek tak terusno Aja kuwatir kene sing itu kene. Oh. walah. Mabene, Cak. Iki balene pating kreket. Mateni wong. Ha iki malah aku ra sida nyolong bondo donya iki. Nek tak terusno aku iso kecekel digebuki tangga, digebuki wong aku iso mati. Pisan gawe tenimbang aku kepengin, alon tak colong bocah iki. Wasu kok ngambet ae kok nek ana wong. Kok pakulas. Mateni kok. Lho ketoke cilik abote kok ngene. Kene ti tak kloni ti kene. Bojoku nang endi iki? Wiranti. Hei. Wiranti. Aku iki jek kepengin tanduk kok malah kowe lunga iki piye? Wiranti. Bojoku kok ora ana. Wah, iki mesti bojoku iki ning kiwan iki. Tak golekane ning kiwan ta. Ning kiwan kok ora ana. Apa wetenge luwe? Njur gawe sarimi ning pawon lho ya. Hei. Berani. Ning kiwan ora ana. Ning pawon yo ora ana. Njur bojoku iki nang endi? Wiranti! Wiranti! Mbok! Simo! Kok bengak-bengok rumangsamu. Waduh, Mbok, cilaka, Mbok. Kok cilaka piye to, Lek? Alah, Mbok, bojoku ora ana, Mbok. Mbok, Apa? waru, Mbok. Loro. Waru.
Biasa to, Le. Biyen simbok ki manten anyar pisanan ya loro, Le. Ya biasa wis biyen ki anggere pisanan ya loro. Dadi simbok pisanan ya loro? Loro lapo? Simbok diapakno bapak? Kuwi ya. Ayo, Cik, jawab, Cik, nak wani. Le. Sing loro iki ora perkara kuwi ya, Mbok. Nak kaya ngene iku wis biasa, wis lumrah aku. Loro mergo bojoku iki ora ana. Kowe iki aja gojek, aja sembrono, aja ngapusi wong tuwa. Aku ngerti nek kowe iki manten anyar tak rewangi wong tuwa kuwi, masak-masak dhewe, ngangsu-ngangsu dhewe. Anakku ben seneng, aku ben ndang digawekno putu. Lah kok malah jerit-jerit. Iki mau Wiranti ya wis tak keloni, sampean iki ya wis tak gawekno putu. Lho bareng aku tangi arep tanduk. Iya. Wiranti ora ana. Lho, ngene iki to. Lho, piye? Sembrono kowe kuwi. Kok sembrono piye to, Mbok? Kowe iki rasa ngejak guyon karo wong tuwek. Aku iki ora guyon ya, Mbok. Mau ya wis tak goleki ning kiwan ning pawon ora ana bojoku. Lah mau kowe tak sawang ya isih kelon karo bojomu kok, Le. Pancen bener nih nyatane bareng aku iki tangi bojoku ora ana. Lho, Le, kowe udah ngerti apa ora kok meneng ae. Sing ngerasa kae, Dik. Ora ora aku yo, sumpah utange tuku lho. Kowe biasane nginceng ya. Lah ngicenge tembok buntu kabeh. Tembok buntu kowe iki iso sembrono Piye cah. iki? Kok sembrono piye? Sampe nyalahno aku terus piye? Ya kok nyalahno kowe durakor nyalahke sapa tanggane? Wong kowe mangan urip iku ya ning kene. Lho, Melu aku. Lho, aja ning kene. Lah iya. Sing ngrumati dapurmu ki sapa nek ra aku? Gawean ngene ya ora roh. Lho, kaya grepetek sama makmuke ae. Lah kowe iku anjene dirumati ya ora Menang. Lho, Golekane kok. bekakas anggere mondro ya ngono kuwi. Malah diamuk iki. Le, iki nek anjene bojomu ora ana, ya to saupama dicolong wong, mumpung durung adoh ki ndang digoleki, Le. Iya engko sik to. Piye Lek Supri ana apa ora? Sing ngomong ora ana sapa? Endi? Lah, jan ra ono. Hah? Kowe iki nak kondo sing cetok. Aku mau ngomong piye? Ora ana. Ora ono, jan ra ono. Bener. Iki tak Petak-petik kok jangkrik upo. iki tak ngene no, Mbok. Aku mau kelonan karo bojoku, terus ana wong sing nginceng, terus wong sing nginceng iku mau kepengin bojoku terus dicolong no, Mbok. Iya, Le, aku dhewe iki ya mikir wong bojomu ki ra tau metu kok omah, Le. Nak nganti bojoku dicolong wong aku ra dadi judo, Mbok. Ya kuwi Le sing tak pikir mosok simbok wis rondo kowe arep duduk, Le. Mosok Mati aku. simbok karo aku ndak ame ngono dhewe lho. Bus, Lah aku judo piye? ora oleh ngono iku. Lah terus piye iki piye? Simbok ki wis lali mengkonak ngono iku. Lali tenan? Lali. Sumpah? Kowe. Ora wani kowe. Penonton. Simbokku lagi dadi nganten anyar. Bus. Piye iki piye, Mbok? Ya Le saiki ngene kepiyakno karo bocah nomoman Ngono. kuwi. Nek mumpung durung adoh dicolong maneh. Ayo Le. Jenenge maling yo ngomong. Maling yo colong. Iya. Ono maling kuli. Maling colongan. Sing ditolong apa? Maling iku kurang ajar. Sing dicolong iki ora bondo donya, ora TV, ora radio, ora wedhus, ning sing dicolong iki bojoku. Wah, aneh iki. Senajan iki lho, Mas. Piye? Diingin ning dengkek. Ana cah wedok dipateni ning kono lho. Dipateni tenan? Iya, dalan lingkar. Apa iki, Lek? Nak nganti bojoku dipateni. Pateni bojo kowe. Ini, Mas. kowe. Jom ditiku 50. Maling kuwi mau Mas konangan. Bareng tak oyak, maling kuwi mlayune mara rene. Mula aku eneh ana dalan, aku tak mbujung karo maling. Durung sik. Kok iki ning desaku lho, wilayahku lho. Ora ana desaku ndengkek maling ora ana. Ora ana. Nah nyatane maling iki mlayune mara rene. Bareng aku teko kene maling ora ana, mesti maling wis mlayu adoh. Mula aku eneh ana dalan, tak oyake malinge.
kowe bali ning desamu. Umpama ana maling mlebu desaku tak urusane apa? Ora iso. Mergo sing dicolong bojoku, dadi aku kudu nemokake maling ki mau. Ngurusi kowe. Aku ana dalan. Cilik kowe arep mlebu desaku. Iya. No, desa goyak-yakan. Lho, Kari kowe. paribasan mlebu desane wong ora lapor RT dicekel. Kari kowe. Iki tok wenehi dalan apa ora? Ora iso. Nak ora tok wenehi dalan kapeksa kowe, Pak. Tak